Taman Pendopo, alun-alun Ponorogo. Lah, nyapa iki, Mbah? Kok cuk kene barang enak ilang piye jale? Pengen ngerti? Ayo, melu rono. Mlebu ning kantor. Lah iki, Lur, saiki aku ngetone Mbah Warsi tepate ning distributor Indosat Uridu Ponorogo, Jalan Gatot Subroto nomor 09, luwih jelasnya kidul alun-alun Ponorogo. Tok tok, mulo nuwun. Mbak D, Mak D. Lah iki wonge. Aman sih, kaya bodoh ae. Permisi Pak D, aku duwe konter. Aku mrene arep gawe chip Indosat. Mari kuwi aku dijelasno karo Mas sing bagus dhewe. Pelayanane ramah, Lur. Loh, nyanti Mas kuwi, ketoke njukune sangu bodoh nggo aku. Kleru tibae njukune keperluan konterku. Loh, apa ki, Mas? Ki chip nggo transaksi konterku. Oh iya, Mas. Ya, iki, Mas. Ya. Apa nek ki, Mas? Oh, tabel mat ki. Pasang ki konter. Ya. Iki apa nih? Flyer. Wih, lah iki posternya gede. Ya template nih counter ya nanti. Oh iya. Sen Mas. Banner gede Mas. Tulisan gede. Loh, wis jadi Mas. Andalan Indosat. Mari kuwi aku ya pamit Lur. Wis ngono ya Lur. Aja lali Lur. Nek awakmu ndhe usaha counter ndang podo rene digekne chip nggo transaksi. Nek muga-muga usahane lancar, sukses, iso nambah usaha maneh. Amin. Request lagune Pak Peng. Geger geden. Musik.